sawana lutaya op ao ora ngelomokan mau enak toh ao alon-alon oi toh toh ya layang ngono kok ayo ger kok awas
Ayo le. Tone yuk pido bono. Os. Wow. Hai. Sa. Oh ya. alon-alon le. Ah. Penangkalnya sibun. Hei.
Ah.
wis dadi. Wis panggah dandan. Ajal. Kena no kupinge. Kena no kupinge. Joget ini kono mahar metu anak-anak ngopo? Hah? Ya penonton ora guyu Ya aku kayak tontonan kayak nonton kecelakaan. Nyapa? Apa? Nyapa? Bang ajar bener. Ha tuwa. Guyu cah. Ha tuwa syukur. Ah, toh mesti jalur sama jalur duit. Cek. Apa? Mana sapa? Ha, kuwi iki nek cara wong nganten iki kan nek ngantenan didongake. Cek. Nyawang.
Wis jan. Didongake kan acarane Apa? ponakanku. Supitan. Heh? Supitan. Ketok, Potong burung. Oh, ya. ketok li. Apa Willy? Ketok li. Tok li. Tok li Apa? apa? Ade kok mendongake ya to. Yo, didongake sae-sosone. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa inna tabanar amin. Loh, kuwi donga udu. Ora kuwi donga udu. Donga. Lah ya wis mau ngomong dongake tak dongake yo. Mosok manuker mau maem. Sopo? Lah kowe mau Manuk apa? Ora, iki senengane sing ngene lho. Pak Lio ya agar bro. iki heeh, iki suwe. Men apa ora udan wis alhamdulillah penonton kebak ya ta. Seneng ora kayak hiburan? Nah, Set oramu kuwi. Bali. Hiburan. Bali ya. Kayak hiburan. Seneng ora? Ora. Oh Bali ya. Heeh, ngene didongake. Dongake piye? Dek Bayu, jenenge Dek Bayu. Oh Dek Bayu. Nggih, kagem Dek Bayu selamat nggih. Selamat menikmati bentuk baru. Yo ki ngono kuwi kok. Hidup baru piye? Ketoke Desember kok. Lho, terus iso diketok. Februari, Maret. Kuwi ge cara manuk iki ge kriwik. Ono manuk kriwik barang iki piye? Gila lho, kowe sing ngelo lho. Sing kok lah pakne ya ta. Pakne arep diketok, ora iso ngubur. Apa kuwi? Jan kurang ajar. Pakde kabul. Kalau mboten derek-derek ke Pak S dulu, Pak. Pakne kan lho. Beda mbek anake to, anake bagus. Kurang ajar tenan iki kok. Oh kuwi bagus-bagus kok. Jare anake Bayu, anake bagus piye to? Heeh. Lho, jenenge Bagus Bayu Prasoto. Lah bapakne sapa sing jeneng sapa? Pakde kabul. Suwe. Oh, dawak terus. Bul. Ngene, didongake. Mugi-mugi Amin. Dek Bayu Amin. wis beranjak dewasa. Amin. Mugi yo Amin. patuh karo wong tuwa. Amin. Berbakti Amin. nusa dan bangsa. Amin. Muga-muga sok kanggone Amin. ora elek. Heeh. Le awas esmu sapluk walu yo aku dijaluk lho to. Iki babakan helm tak tekoni. Helm. Nganggo helm ning iso kecelakaan. Kanggo helm. Ning iso kecelakaan. Iso. Nganggo helm kecelakaan loro. Anakmu nggo helm hati-hati ora kecelakaan. Wah, jan kurang ajar tenan pacaran. Tak pikir kan mau aku jebule ning. Iya. Allah tenang kok iki. Ora. Wis. Ayo masuk. Cok, aja kaya ngono kuwi, Pak Aman ya nek wis diketok line iki ya pikirane sing mudah. Dimaklum, soalnya niki mboten helm, kupluk. Cilik. Helmku helm Kupluk. Heeh ya. Ngano Mas Bagas? Apa? Iki dikai gedung guyu, gedung tepuk tangan. Kayak hiburan meneng ae. Ayo, ngerti kene mau tak kabeh kethek ogleng masak mati kethek tenan iso. Ya. Kayak hus. Lah iki ketake Bare kowe tapi. Yo. Yo. Mbok. Ayo, adoh-adoh kok Magelang tak bar metu RSJ kok ya. Aku meh teko. Wis mau sik. Sikilmu nggawa per standar apa bolo-poloin? Ora, iki nduru ana sok bakery. Oh iya. Gas. Loh, Wah, mau. ada Mosok ora diutus. ada Fauzan tadi. Ya ampun. Iya. Iki. Ada Fauzan mau ngasih uang tuh. Apa? Tak kira buka tas juga duit boleh dili ya HP ini kayak Ora. Woi, yuk. Ini lewat.
goleki. Yo. Saisosone sirah tugel ora apa ya. Sirah tugel yo dilaske yo. Ono mau joget tak ngene-ngene iki ndas muncul Mas. Repoti. Iki pas angin yo. Widi. Iki nganu pek. Lek cilik apa? Dryer. Apa? Ono kipas manual kok panas iki piye lho. Yo. Yo, sak-sakmu. Kayak mandang gawe iki ning opo to? Oh ya tengane. Ora mewu iki bayar parkir kulak. Parkire 5.000 kok 2.000 tok. Yo. Oh. Kok jatuh, Pak? Wal kok jatuh. Oh. Sakit tuh aduh tulanan bocah-bocah itu. Is. Yo Mas, apa-apa melu diketok, gelem. Biru ra Pak Karno biru ya apa? Ora Pak ora repot-repot aku wis cukup wis terus. Anu. Kok kayak meneh kuwi ya apa? Tak golek kuwi dikai iku. Kok ngetoke abang biru. Ayo. Kok liyane kok mesti ngenut. Kowe ning kono sik ditokke biru to. Tekan kene luntur dadi ungu. Iya, padha ae. Iya. Kayaknya mesti kok dikai kaya. Ati aku. Heeh. Ati murah. Ayo, Pak. Tekanan to. Mau ngetoke biru. Apa tenan bodol kamu to? Ngono. Lah wong nek mbari dikene ning sing jono. Oh iya, wis diutang to. Apa? Apa tok jaluk bagian? Masuk kuwi padha wae. Sing but gawe sapa? Ya apa tok bagian. So. Ketara. Ya, sobat kok ini ora apa-apa kok, wis kene. Iki kok tiwas satu ping akeh kadung mumet wong mlayu mundur lho. Resiko tenan. Nek ora nesu, ora njaluk. Padha wae. Lah nek ora ya ora apa-apa. Sopo kanji?
Abang kene iki ora Magelang. Dah. Ayo yo kan. Makne sapa? Makne sapa? Tole. Iki kene ku rada teles iki. Oh, pancen. Kuwi. Leo. Mas ngapura aku tak pamit isin larang. Ye. San. Aduh. Walah. Mayan kena dia tuku sabuk. Ya syukur. Aku kan jodoh tak war dadi ya. Jadi pecutan. Kena no kupinge. Ora ndang. Sik. Yo, wis toko dinu timbangane ngamuk bocah. Nguten ae. Ayo cayo. Jarine dadi. Piye? Sedelap ya, Bang. Ya wis entah penuh. Ayo lebokno ne. Yo. Lah, kan ndel lho. Ayo le. Ajare dadi kok loro. Oh. Pamunine dadi dipecat kok loro. Mau ngempet. Oh. Wes itu dong toh. Sakit tenanan kowe. Piye? Iki sakit bolo. Oh, jadi dadi ora. Delok. Mencot iki lho. Mencot gen ora-ora ning kena. Piye? Sik, hop. Dadi sapa? Lah yo kowe sik tak pencut. Wah, iki kira dadi kok pencut pi. Ah, sik piye? Ditajake. Oh, tenan ra dikeki ra iso turu iki lho. Ayo coba awal. Oh, tadi tenan iki wis. Oh, iya. Ayo, ala is ngomong toh.
konsulat duit kok Bali. Sabetan. So. Oh, kayak kudune mau tarike ae, Mas. Kowe iki jane ngelih kok dadi nongol nglemet terus. Ngelih kok dadi. Ah, hai. Sing sabar nyambut gawe kesusu. Santai lu. Sing gamel pengen ora. Pengen. Rene. Alah, lor. Nyapa? Kok nyapa? Jare nyo iki penting anyar. Ya kene iki yo matur nuwun bersyukur ngono wae. Ning yo kebangetan. Saya kuwi. Nah iki, asak pas raine meremut iki. Oh, ayo. Piye meneh Sarawak kok. Woi, Eh. ijone. Satu sing Woi, Ayo Wali. ayo. Ayo Wali. Nyambut gak bisa jurang. Masa kowe ngono tok ae dikeki aku kesel loh. Aku ngono ae. Tolak tenan. Wah, pengen aku yo, daftarmu. Aku ora bawa kowe kan. Kalau ikhlas go, yo teko likeki sak-saki. Padha wae. Sama. Gawi, pengen aga. Heeh, Mas Ega, Mas Ega. Kene gore nih. Tak selomen kok ngisor nih. Ora. Ayo Mas. Allah, iso diso-iso ki kok. Udah ki. Ayo Mas Ega. Kita ado-ado kanca-kanca. Kilo. Nah, ayo ta. Oh ya. Piye? Aku tak obong-obong wae. Lah aku kerja. Ora kesel kok kancane ket mau nlompret lho, ulone ra metu. Oh wis ki ketenan. Ayo pancet jane yo. Cangkem. Terus
mending Bali rasa reokan ae. Suci mabut gawe lele. Sengenong yo pengen. Eh, Wal, sengenong yo pengen lho. oleh. Bos, Sengenong yo pengen kok. Kot golek dhewe. Kon medun. Betul. Walu ya kowe nak ngomong tok ya belum. Abot tok ora gelem kerja. Hei, apa ngomong kok? Pacan. Oh, kembali. Kekosongan. Yo. Ya wis, Ayo, sengenong yo pengen nek Wal. Kon medun yo. Bedun. bedun. Medun, ayo medun. Tak genterane kenonge. Medun. Cepet. Medun kabeh wae sing ra. Oh, saya sing bagus medun kabeh yo. Rasane sing Oh, tak dumi 2000 lho. Ora men lho. Kok iso? Kok iso, Pak? Kancaku wong Sumatera lho kon medun sik. Apa? Kancaku Sumatera medun sik. Iki. Weh, kene. Geret Wal, geret. Hei. Munyo. Hei, aku ora nggo kathok padha kowe ya. Wal, kon soto sik Wal, kon soto sik. Yo, aja kon batam e. Oh, adane apa? Oh. Nih, teh, iki saya ada toko Sumatera iki ada. Ya ampun. Dek. Kaya si panso. Kok si panse.